Kowe urung bojo nang apa? Urung siap. Lang. Dumateng panjenenganipun Al Mukarrom Romo Kiai Ulunha Saswono kasumangguaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Imamil muttaqin sayyidil ghir muhajjalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Qallallahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minas syaitan ranjim, bismillahirrahmanirrahim. Wa idqala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Qanu ataj'al fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kullu ghulamin murtahanun bi'aqiqatihi tutbahu anhu yawma sab'ihi wa yukhlaqu wa yusamma. Wa qala aidan, man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah. Allahumma amma ba'd. Hadratal muhtaram wal mukarram, sangjining para alim ulama para kiai alladzina hum rasatul anbiya, wonten ing salam reta dusun Kali Gintung RT 3 RW 2 wonten ing kecamatan Mandiraja Banjarnegara, ingkang tansah kula hormati kula mulyakaken sangjining para kiai masyayikh murabbi rohina, ingkang tansah kula hormati ngersanipun Romo Kiai Bahruddin Nur Abdullah, pengasuh pondok pesantren Darul Quran, lan sedaya santri-santriwan santriwatinipun ingkang tansah kula hormati kula tresnani kula banggaken, ingkang tansah kula hormati ngersanipun Romo Kiai Mukhali, ingkang tansah kula hormati sangjaning para tokoh agama, tokoh masyarakat, guru ngaji, guru TPQ, imam masjid, imam musola, ranting salam reta Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat KP Ansor Banser, rekan-rekanita Ibnu IPMNU yang saya banggakan, grup hadroh sumtuturor dari salam reta kenapa saking pun mas? Saking mriki yang saya banggakan, yang saya tersenani, ingkang tansah kula muga-muga tak dongaken dadi ingkang berkah, ingkang lancar, ingkang sehat, pemuda pemudi swarga, ingkang berbahagia ngersanipun keluarga besar Mas Suratno Mbak Melasari serta ingkang dipun akikah, wujud syukur tiang sepuh ingkang putra putri dipun akikah nggih nika Dek satu, Dek Diadra Florina Maisa Sari, kaping kalih Mas Davin Rega Gaviza Juliansah. Jeneng bocah siki luar biasa, diapalna angel pol. Diadra Florina Maisa Sari, kaping kalih Davin Rega Gaviza Juliansah.
Padahal nek wong jaman kuna jenenge bocah-bocah dijenengi ngadenan. Bocah jenenge ngadenan mergane apa? Biyunge oleh ngeden mien temenanan. Mulane diarani ngadenan. Lagi Dedra, Florina, Meisa Sari kalian Dek Mas Davin, Rega Gaviza Juliansyah. Kita dungakan putra-putra saking Mas Suratno kali Mbak Melasari adalah anak-anak ingkang soleh, ingkang solehah, ingkang alim, ingkang alimah. Keluarga Mas Ratno Mbak Melasari tetepaken iman Islame, dados keluarga ingkang sakinah mawadalan warahmalan berkah. Allahumma berkahi masyarakat Lumeber Ganjaran Ageng menika, Lumeber masyarakat Kali Kintung, Lumeber masyarakat Salamerta dan sekitaripun. Allahumma ingkang tansah kula hormati, kula banggakan pemerintah Salamerta Bapak Kepala Desa ngarsanipun Bapak Nasro Dala Sudoyo andahanipun ngarsanipun Pak Bau, Pak Ahmad Zainuddin ingkang tansah kula banggakan Sudoyo pejabat pemerintah setempat yang terhormat dan Sudoyo warga masyarakat Salamerta umumipun wontening Mandiraja khususipun wonten ing Kali Kintung muga-muga kula njenengan tansah tetepaken ingkang bahagia, ingkang selamat, ingkang mulya dunya lan akhirat. Allahumma monggo kula dherekaken sareng-sareng menungkung pun sing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tersurahkan sariro kudumateng baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita sedoyan tuantu syafaatipun milai dunyo lan binjang wonten akhirat. Allahumma ya Rabbal, ini tulisannya gede banget tasyakuran akikah kullu ghulamin murtahanun bingakikotihi saben bayi sing lahir nang alam dunya niku dalam keadaan tergade, dalam keadaan tergade ning ora nang pegadean, dalam keadaan tergade mulane butuh ditebus. Ditebus karo apa? Kelawan akikah bi'akikotihi, ditebus lantaran akikah. Carane ngeka kepripun? Tutbahu anhu yauma sab'ihi. Nomor satu adalah nalikane bayi umur pitung dina, umur tujuh hari bayi ne disembelihaken hewan akikah. Apike kapan mas? Apike mas Ratno nyembelih hewan akikah untuk anak-anaknya nalikane saben-saben bayi nang umur pitung dina itu sempurnane. Tapi kembali ke awal, rezeki ne wong kue takerane beda-beda. Ana sing mampu pitung dina jenenge bocah langsung akikah alhamdulillah, tapi ana sing sidik-sidik ngumpulaken, sidik-sidik nyelengi, delala wis kumpul akeh rezekine wingi sing wadon babaran duwite pirang-pirang. Mulane nang pitung dinane kaya-kaya rezeki urung kumpul. Ibune bertanya, "Mas, lagi kan pitung dina nyong anakku lahir?" "Iya." "Terus saya Kanjeng Nabi apike nang pitung dina ngeka bocah?" "Iya." "Rezeki wong beda-beda. Mampu ngeka umur pitung dina mangga, sing urung mampu udu ora mampu, sing urung mampu kebriwe, sing urung mampu." Mulane para ulama memberikan fatwa, memberikan gambaran dan memberikan pencerahan. Kap apike apike pitung dina, nek ora miturut Sayyid Sabik, nek ora nang pitung dina mengko nang umur 14 dina. Rong minggu lahire, nek urung bae mengko nang umur telung minggune, nang umur selikur dinane ngekah bocah. Urung mampu bae urusan deleng tanggalan, proses ditelengi tanggalane kapanpun ana rezeki monggo. Lah apike maning sedurunge akil balik, wis balik tike kan nang wong tuwa kepripun niki depan-depan mas-mas ngadeng-ngajengi gula. Mas Ulin nggih, nyong wis gedhe, ramane kula kepengin kanyong, biunge kula kepengin kanyong, tapi nyong wis umur 20 tahun, wis umur 26 tahun, wis umur 30 tahun jenggotan kumisan apa
Wong tuan ni kula kepengin ngekak kula kepripun bojo nikah sekalian akekoh ndak masalah, monggo kerso ora apa-apa ndak masalah. Mulane Syekh Nawawi Al-Bandani menerangkan monggo, karena akekah itu tanggungane urusane wong tua maring anak. Asal kowe duwe wong tua gelem ngekah, monggo kerso ora paut-pautan pira umure. Wis 40 tahun elah wong tua mampu ngekah anake, monggo kerso. Kenapa? Kekah itu satu perwujudan simbol rasa syukure wong tua diparingi momongan. Mergane ora kabeh-kabeh wong kuwe bejane kaya masyarakat salah merta, ora kabeh-kabeh wong niku bejane kados Mas Suratno sing kepriwe urung bocor suwe kemudian sudah punya momongan kali loro-loroan. Dua-duaan wis diparingi momongan nilai plus karo Allah diparingi ganjaran ageng wujude paringi anak lanang anak wadon. Ora kabeh wong bejane kaya Mas Ratno, ana sing bojo ngenteni 5 tahun 10 tahun urung beduwe momongan anak, diplale metu ratusan juta miliaran mung gara-gara kepengin duwe anak nganggo program bayi tabung. Ana tabung gas, ana tabung apa dilakoni demi kepengin duwe momongan. Satu, wong tua ngeka anak rasa syukur ema surat nombe Mela Sari. Niki ora kabeh-kabeh wong bejane kaya Mas Ratno, ora kabeh-kabeh wong bejane kaya Mbak Mela Sari. Mulane wong tua tiparingi momongan ganjaran gede luar biasa. Wong tua besok mati ngarep-ngarep dongane sapa? Dongane anak-anake, anak-anak sing soleh soleha. Devisa kulon jenengan, deposito kulon jenengan sing mesti pemasukan dan tabungan kulon jenengan nang alam dunya. Angger tabungan banda bisa entong, tapi tabungan anak soleh-soleh sing manggon nang alam dunya, wong tua mati sekalipun benjang teng alam barzah seneng mergane isyana kiriman donga kang anak-anak sing manggon nang alam dun, nang alam dun. Oh berarti bocah 70 tahun, wong tua 90 tahun umpamane. Dikekan nang wong tua ne ndak masalah, ra masalah. Kenapa? Kaitane karo kemampuan wong tua. Wis 20 tahun dikekan nang wong tua, misalnya niki mas-mas depan grup hadroh. Mas, nyong ngerti dikekan nang wong tua ora apa-apa? Ora apa-apa. Sekala nyong nikah tambah kakekah ora apa-apa? Ra masalah. Tapi saran saya, bocah wis balik, wis gede, wis ganteng ayu, wis gede tua jenggotan kumis ana apa dikekan nang wong tuane, cukup kekah-kekah saja, ora usah nganggo acara diwadai jarit potong rambut. Ya, dadi ora usah nganggo acara wayuh laku, ora usah nganggo acara memotong rambut, itu berlaku umur 7 dinane bayi. Dikekan nang wong tua, selametan ngundang tangga teparo. Lah cara wong Jawa, cara mas-mas niki diwacakna al-barzanji. Lah cara wong desa ya perjanjen. Ibu nggih? Nggih, ben apa ben kan ben kulon jenengan bayi-bayi niku kesasapan kuluberan berkae Kanjeng Nabi. Diwacakna sholawat, diwacakna biografine Kanjeng Nabi, lahire kepriwe, posisinya bagaimana, wujudane gambarane kaya apa, sifate Nabi bagaimana, silsilahnya Nabi nganu bagaimana. Kan seperti itu. Mulane Kanjeng Nabi dipatung ndak boleh, dilukis ndak boleh, digambar ndak boleh, dikalikatur hukumnya penistaan, ndak boleh. Tapi masyarakat kali kentung rindu karo Nabi, kepengen berunjang Nabi kaya apa dipatung ndak boleh, hukumnya haram. Dilukis orang yang pernah mimpi ketemu Kanjeng Nabi, hukumnya haram untuk melukiskan menggambarkan wajah Kanjeng Nabi. Dikalikatur namanya penistaan sing digawe kaya apa kaya Mas kartun-kartun iki. Nah, hukumnya penistaan ndak boleh. Tapi masyarakat kali kentung rindu Nabi, maca kali mas-mas niki, nek mas-mas niki senenge simtuturor, sohibu simtuturor sapa? Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Lah ibu-ibu senenge berjanjian, sing aran berjanjian sapa? Al-Barzanji, Sayyid Ja'far Al-Barzanji. Bapak-bapak senenge tiba, berarti sing aran sinten? Imam Wajihuddin Abdurrahman Ad-Dibai. Mulane jarani maulid tiba, maulid simtuturor, sing berjanjian maulid Al-Barzanji.
kenapa sing ngarang adalah Sayyid Ja'far Al-Barzanji, kita petiarani Al-Barzanji. Umur pitung dina diwacakna perjanjian, diketok rambutnya pirang-pirang gram, mengkoti total pirang gram, dikalkulasikan, dikonversikan dengan harga perak utuh emas, emas kelarangan dengan harga perak, segram perak regane pirang, misale 50.000 umpamane, segram perak regane 50.000, kok mengko rambutnya bayi totalnya 10 gram, 10 gram ping 50.000, 500.000 untuk sodakuan anak kulon jenengan niku, untuk zakat bocah niku, sejak bayi ne kulon jeneng dati wong tua mengajarkan maring bocah seneng sodakoh, mengamalkan al yadul ulya khairun min yadis sufla, tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah. Kan ngeten nggih, Bung nggih? Al-Barzanji diwacakna, kita bisa kenal Kanjeng Nabi gara-gara Al-Barzanji, gara-gara Simtuduror. Kita pengen merunjeng Nabi kaya sapa, mung ngira-ira ndak bisa. Mulane anak Al-Barzanji, anta syamsun anta badrun anta sembelilah
hewan akikoh nalikane bayi umur pitung dina laire apabila sudah memenuhi mampu nek ora nang umur bira 14 dinane nek ora nang umur bira 21 dinane nek ora umur bira kapan pun boleh karena semua itu tergantung kemampuane wong tua. Islam tidak memaksa dan tidak memperberat, tapi kita berusaha ngusaha nih kalau urung bisa sempurna minimal aja babar nah kan seperti itu. Nomor 2 wayo khalaku potong rambutnya bayi umur pitung dina dipotong rambutnya. Nomor 3 wayu sama berilah nama yang baik kepada anak ayu hasina ismahu nama yang baik karena asmo kinaryo copo nama adalah doa. Oh data nek ora pitung dina mira 14 nek ora 14 selikur nek ora selikur kapanpun boleh setiap saat boleh karena niku urusane wong tua untuk anak rasa syukure wong tua diparingi momongan karo Gusti Allah. Itu yang pertama. Nomor 2 fungsi akikoh. Akikoh artinya memotong, memisahkan, menyembelih. Menyembelih, memotong, memisahkan apa? Memisahkan karakter-karakter hewan dari anak-anak kulon jenengan. Karakter hewan iku nopo? Orang duwe aturan. Karakter hewan iku nopo? Orang duwe izin. Kenapa orang duwe izin? Karena orang duwe agama. Kenapa orang duwe agama? Karena orang duwe akal. Lah kita nang salah merta Allah maringi 4 hal. Empat hal mutiara jawahir mutiara sing manggon fi jismi bani adam. Allah memberikan 4 mutiara. Mutiara larang regane, mutiara unggul regane, mutiara niku hormat kepada niku mergane apa dihormati karena larang regane. Mutiara mutiara ada 4 hal mutiara sing manggon nang awakku lon jenengan. Siji fal aklu. Nomor 2 wal waddinu. Nomor 3 wal hayau. Nomor 4 wal amalus soleh. Kita punya 4 mutiara sing kulon jenengan dadi mulia. Ibu mulia dihormati tangga teparo diajeni kanjabatir gara-gara apa duwe papat apa mas siji akal siki niki sing pertama nih berakal. Jenengan duwe akal nek ora duwe akal akhirnya jenengan gitaran karo blukang turut dalan wuda turut dalan. Kenapa orang duwe akal? Jenengan duwe akal mampu mikir membedakan hak dan batil, membedakan sing apik sing ala. Satu berakal. Nomor 2 sewise berakal aja mengakal akal tok. Duwe akal tanpa agama bahaya dadine ateis. Akale tinggo mung menang logika tapi tanpa agama ndak bisa karena kita hidup nang Banjarnegara orang mung perkara logika tok. Urip butuh logika, iya. Urip ana matematika, iya. Tapi ora kabeh bab perkara urip bisa dimatematikakan. Contoh, duit 50.000 bisa ngurip bisa keluarga secara akal logika ndak mampu. Duit 50.000 kenang bangun umah anak, tapi nyatane angel di logika, tapi nyatane akeh contone. Bojo rata-rata wong arep bojo ora duwe duit. Rata-rata wong arep bojo dicoba ora duwe duit. Kadang kalau sarung nyili tanggane. Loh, Mas Ulin ngertos, ngertos kenapa? Batire akeh sing pada cerita kayak gue. Soleh urung, Mas. Dadi mulane kula menang cerita. Ceritane ya Allah. Kowe urung bojo nang apa? Urung siap. Langka wong bojo wis siap ndak ada. Siap duwite kadang kala siap duwite urung siap mburine. Siap mburine kadang kala urung siap duwite. Dadi warna-warna wong niku nggih nek bojo perkara siap urung siap perkara siap ndak ada wong gelem bojo dalam keadaan wis siap ana bae barang sing marai urung siap. Mulane niku mulane urip nang alam dunya niku ora melulu nganggo matematika. Memang kita dikenal nang matematika siji tambah siji loro, loro tambah loro papat, tole ora kabeh siji tambah siji papat anak Mas Ratno siji tambah siji sekulerke dadi papat
Lah bojone siji anake loro, 1 tambah 1 papat. Beranak pinak. Ndak bisa kalau tanpa pitulungan nih Gusti Allah. 1 tambah 1 umume loro. 1 tambah 1 umume loro. 1 tambah 1 hasilnya 2. Ndak bisa seperti juga ada kalanya 1 tambah 1 sama dengan 3. 1 tambah 1 sama dengan 4. Bahkan 1 tambah 1 sama dengan 12. Wong anake 10. Gini monggi, tidak bisa dilogika karena niku sedoyo ajaiban saking Gusti Allah. Hidup tidak melulu matematika dan logika. Mulane nomor 1 wis berakal, nomor 2 beragama. Duit 50.000 bocah-bocah pada sekolah. Duit 50.000 bojone ya dandan tuku bedak, tuku skincare apa. Lho niku babak-babak sing kerjane nang tukang becak beda karo pejabat sing kursine panas tanda tangane payu cret 2 miliar cret 3 miliar babak-babak ditulungi karo Allah 50.000 gawe paling omah bojone guyu-guyu karo belanja kangkung 50.000 baling omah bojone tuku skincare anake pada sekolah 50.000 nyatane apa anake pada sekolah ya mangan barang bojone ya masak di logika ndak masuk tapi nyatane dadi kersane Allah pitulungane Allah. Inilah fungsine beragama karena kita hidup nang alam dunia orang melulu nganggo matematika ana siji tambah siji dadi papat contohnya Mas Suratno ginapa nggih Bu mulane nomor 2 beragama duit 50.000 digawa paling umat di logika dapat cukup nyatane cukup anaknya pada sekolah kabeh ya jajan kabeh ya sekolah kabeh ya pinter kabeh ya dadi wong kabeh lah ngasih dadi cempeh kersane Gusti. Nomor 3 wal haya'u duwe rasa isin wonge wis berakal duwe agama nang kono ana aturan saking Kanjeng Nabi lantaran syariat. Nomor 3 lantaran duwe isin. Pertanyaan kita adalah kenang apa hewan gagah tok dhuwur tok digdaya tok contohnya apa jaran orang duwe isin padahal nganggo gagah kaya kae jaran nganggo kacamata nganggo sabuk nganggo sepatu tapi ora kadokan renduisin keton lato-lato nih yo kenapa ya orang memenuhi kriteria akal ora duwe kena ora duwe akal ora duwe agama wajar karena ora berakal menungso ora berakal ora duwe agama ora masalah karena ora berakal wong ora berakal ora salat wong ora berakal ora puasa ora wajib puasa ora wajib salat tidak terbebani syariat kenapa ora berakal kan begitu hewan ora berakal wajar kenapa ora berakal mulane ora duwe agama kenapa ora duwe agama mulane ora duwe izin lah kita nang alam dunia papat-papate duwe akal duwe wis duwe dibalut karo agama ben mlaku ning ambat dalan sawise ngambat dalan nomor 3 kita punya riku pekewu izin dadi wong Jawa cewit kerasa lara ya aja nyewit ana riku ana pekewu ana izin nomor 4 wal amalu soleh ngelakuni ngamal soleh lah 4-4 duwe kewan raduwe walaupun duwe ngamal soleh ngamal apik iya jaran ngrewangi tukang gusir jaran ngrewangi tukang pacu jaran ngrewangi ini itu iya kebo bantu pembajak ini itu iya tapi empatnya ora duwe akal ora duwe mulane ora kudu beragama karena ora duwe agama ora duwe isin ora masalah ora kadokan ora masalah contohnya jaran wedhus mangan kangkunge tanggane ora isin ora apa-apa wong ora duwe agama nang apa ora duwe agama ora berakal lah kita nang salah merta papat-papate duwe mulia mulane akale duwe wis berakal dibalut karo agama akal mengatakan lanang jodone wadon iya wadon jodone lanang iya akal masuk logika tapi Islam mengatakan silakan lanang jodoh wadon memang kudu pasang-pasangan bersuku-suku li ta'arufu ben saling kenal mengenal mulane lantarane ana waline ana saksi lor sing adil ana hijab ana kobul syukur-syukur mbayar mahar syukur
Syukur mulane beja-bejane masyarakat Salamerta bojo ora kaken pertingsing beda karo wong Mekah Medina wong Arab-Arab ngriko wong Arab Timur Tengah kocap bojo wong lanang iku kudu sugih tapi nek nang Salamerta bojo modal mahar utang ra masalah saya terima nikahnya A binti B mas kawin duren seperangkat teh dibayar utang sah-sah walaupun maharnya hutang nikahnya tetap sah mahar 500.000 100.000 dibayar utang sah-sah jenengan urip nang Timur Tengah Timur Tengah wani bojo kudu wani mburine minimal kunci telu siji kunci umah minimal ngontrak penting nang umahe dhewek nomor 2 kunci kendaraan ora kudu mobil mbah penting kendaraan berarti pit ontel sugi gembok sing penting kendaraan kan nggulandalan-landan duh muter kana pasar Klampok pasar mandi raja nomor 3 nggih sing paling penting siji kunci omah ya nggo ngandhang bojo lanang bojo wadon nomor 2 kunci kendaraan ora kutu mobil ora kutu motor kadang lapit ontel asalane gemboke sing nomor 3 nggih sing penting mbak kuncine dhewek kudu aktif kunci apa kuncine dhewek kudu aktif ki kunci dunia akhirat kunci dunia akhirat wong mergane wong bojoke buka dalan loro siji dalan rezeki loro dalan barokah kumpak temen boya bayi bae nggih siji buka dalan rezeki loro dalan barokah buka dalan barokah mulane kadangkala bujang perawan randa duda niku akifit nae mulane guru kulung niku menikah laben kamu tenang mereka nih bujang perawan randa duda kuwi gede fitnae duda klinter jereng goleti randa kater dolan ngana anu lagi ngapele ya ya karena mulane kowe wong mulane bujang perawan dudaran ndak akeh fit nae mulane menikahlah agar kita tenang Allahumma semulane aku lo didongaken mas-mas ya padha ndonga sing ngurung ketemu jodoh ndang ketemu jodoh men ora gede fit nae men kathah rejeki kini men berkah dunya lan akeh rate Allahumma wis intine donga dino nggih Bu nggih lho mulane siji nyembelih hewan akekoh umur pitung dina dan ketentuan-ketentuannya nekora 14 selikur dan sebagainya pira mas dah kita nang mandi raja darahnya mazhab Imam Syafi'i Syafi'i niku ngendika akan mengatakan berarti nek anak lanang weduse anak wadon weduse Cici, kita wis saklek seperti itu. Kita diajarkan oleh guru-guru kita di Indonesia teng mandiraja mazhab Syafi'i. Mulane ngendikan nih saking mazhab Syafi'i nopo anak lanang weduse loro, anak wadon weduse siji. Sayyid Shafiq menerangkan lagi, boleh anak lanang weduse siji karena Sayyid Shafiq itu condong kepada mazhab Hanafi. Mazhab Hanafi membolehkan anak lanang wedhuse siji. Kenapa? Kembali ke awal. Inti dari akeh kudu perkara pira-pirane, tapi perkaranya adalah rasa syukure wong tua dibaringi momongan. Nomor 2 kepengin memisahkan memotong akhlak sing ora apik kaya akhlake kewan, kaya sifate kewan, kaya wateke kewan ben pisah, ben pegat, ben lepas, ben pedot. Pedot. Ben apa? Pedot tak dundung aselole. Biar pedot. Ben pedot, ben lepas, ben pegat, ben terpotong dari apa? Karakter hewan. Niki Dede Andra ben ilang sifat yang bab sing urusane karo perhewanan gue. Men adoh kaya sifate wujude jaran sifat sing ora duwe isin diadohna karo Allah. Sifate sing gregas kaya wujude wedhus, ana tanduran apik langsung dipangan. Keong-keong pada mangan tandurane petani, petani kaya ngapa ngusahanine entong nang keong lah nek Cilacap entong nang manuk pak. Parine entong dadi niku panen wingir botan karo manuk. Weh, berarti orang duwe izin walaupun ya rezekine nang kono manuk iya, tapi kan petani ya juga melasi urung mengko wite dipangan wereng, wite dipangan keong sakar-akare. Ngene apa nggih?
lah sifate kewan sing gregas, sing ora ngerti aturan niku dijauhkan dari anak-anak kula jenengan dadi bocah sing ulul abal ulul albab aja nganti suul adab, sing ulul albab aja nganti sing napa suul adab, niku ben ilmune barokah imbas maring karakter budi pekerti tata krama sopan santun. Allahumma yeah. Sing nomor tiga napa wayu sama niku napa memberikan nama yang baik kepada bocah. Niki Imam Syafi'i teng Mandi Raja sambut ngendhegaken loro ngelana anak lanang wadon niku si siji. Lah nek cara mazhab Hanafi pripun? Anak lanang satu dibolehkan cara mazhab Hanafi. Kenapa? Dadi nek nang salah mertana wong e kabocah lanang kok wedhuse mung siji, kuwi alasane mung loro, Mas. Siji alasane adalah condong kepada mazhab Hanafi, nomor dua ngirit. Nggih, ngirit. Lah kita teng Indonesia itu mayoritas bermazhab Syafi'i dari segi salate, dari segi perkara batal wudune, nggih, dari segi perkara batal wudune, dari segi salate, carane salat, kita condongnya sus komplit darinya mazhab Syafi'i. Mulane perkara akikah kita condong kepada mazhab Syafi'i. Nggih niku anak lanang weduse loro, anak wadon weduse siji, kabeh muti kemas dadi satu dalam rangka rasa syukure Mas Suratno, dalam rangka syukure Mbak Melasari kali Mas Ratno dibaringi momongan nggih niko Dek Diandra kali Dek Davin. Kita doakan bersama muga-muga anak-anak ingkang soleh solihah alim ingkang alimah sing pepak jupak ngilmune berkah manfaat berkah masyarakat salamerta. Allahumma didoakan oleh Pak Ratno untuk anak-anaknya ati gede husnudone ora kerepe sudon karo wong, ora kerepe sudon apa maning karo wong tua karo guru. Berarti napa? Siji perkara ati, ngipun nggih. Nomor dua adalah manut, mulane ngelakoni perintah ikhlas. Mana sing duwe sapa? Bojo-bojo sing soleh, kewan ora duwe kecuali orang dijejeli panganan, misalnya kayak lumba-lumba, manut. Ya, kita ngerti lumba-lumba instingnya gede untuk perkara akale, instingnya dilatih. Manut karo sing latih, manuk lulut karo sing ngempani kan insting. Oke, okay, ini teni kesing biasane ndulang nyong-nyong melulut ah. Ke biasane ke ngempani nyong-nyong lulut ah, insting. Jenengan duwe manuk, manuk apa terserah. Jenengan sering ngempani sapa cilik diloloi sapa cilik ya. Ya, manuke gede ya Mas ya. Manuk blekok maning. Manut karo sing instinge gede. Tapi perkara akal ora duwe. Tanda tandu kekewan ora duwe apa mending dongakna sing duwe ndak mung manut karo sing ngingu. Iya. Kewan niku instinge gede, mampu membaca situasi. Iya. Mulane ana hewan-hewan sing disenengi karo wong tua. Tak tidoki sing disenengi wong tua manuk apa bae. Ki dirungok narep ngingu monggo. Ki hewan-hewan sing disenengi wong tua. Siji manuk perkutut. Loro soang banyak angsa itu bahkan nih betara tapi Mas Brahma. Nomor telu apa mending manuke siji manuk prakudut loro cucak rowo ya cucak rowo ya wes ngono terserah cari manuke manuk cucak rowo yang digoyang ser ser aduh enak bocah-bocah senengin goyang siji manuk apa prakudut. Nomor dua manuk banyak imanu banyak kewan banyak soang tapi wong nek wong Banyumas termasuk Banjarnegara Cilacap niku ngilari mangan iwak banyak kelingan wira sabak ya kelingan wira sabak niku kapundute dibunuh ketika mangan sop banyak tinane tina setu mulane wong Banyumas ngilari dungelungan nang tina setu niku nggih niku anggere kula jenengan paham ora ya rasa dipikir lah rasa dipikir nggih sih nomor niku bangsa kaya niku manuk apa maning apa seneng blekok nih Mas perkudut saya kutilang kurus tinggi langsing nah manuk tuwu matane abang awake ireng tuwu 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 kang ngerwong Banjar ngarani manuk setan
tuwo manuk kulik-kulik ngger sing wadon ngger sing lanang manuk tuwo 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 awake ireng matane abang kang keweru jim setan weru kiriman weru santret weru malaikat Izrail arep njabut nyawa mulane anggerana manuk tuwo moni arep ngesokana wong mati niteni mergane weru bareng gaib manuk tuwo nggih ni manuk tuwo manuk sir kedasih niku monine jis-jisi dit niku manuk sir kedasi niku jis-jisi juga niku nah ya ke manuk sir kedasi ke suasana nih suasana susah suasana suasana sungkawa mulanya aja dingu orang baik denger manuk tubuh nyong pengingu men pada beti sisan tanggane ya emunene manuk iluin moni tuwu ngesok kan abang mati dan sebab kayaknya malaikat pada liwat kenapa manuk niku instingi gede maring barang gaib banyak juga manuk perkutut juga niku seperti itu jadi luar biasa lah jadi anak hewan-hewan tapi hewan sing tersebutakan kan orang duwe akal anger instingi kuat iya uru barang gaib iya kucing gelut aja nang ngarep omah durak kemare dadi penyakit kayak kucing gelut mengabarkan berita orang apik mulane nek ana kucing gelut aja ditanggap ayo kucing ayo gelut kemare orang apik but anak kucing gelut siram banyu aja diantemi siram banyu bae rosa dilara-lara siram banyu jakon lunga ke kabar ora apik niku kucing gelut niku juga instingi gede dilalang suka nasing meriang kucing gelut kabar ora apik mulane enggal dibuang enggal di lerek ente kon lunga sing adoh nggih monggo nah kucing instingi gede hewan instingi gede iya tapi orang duwe akal mulane kulun jenengan ana acara akikah memisahkan perilaku hewan memisahkan karakter hewan dari anak-anak kulun jenengan ben ngapa limang per karena duwe kaping telu tinggal jagaan saking guru awe petuturan dikandani guru niku sing sami nawatok naja kaya bebek guyung-guyung tok kwek bebek apa bu? Bebek mulane ana wong Jawa gawe tumpeng urubing damar tumpeng urubing damar nganggo ingkung-ingkung itu tingkung ayam nganggo ingkung iwak bebek niku tumpeng urubing damar niki dadi wong Jawa yang ngaji agama yang ngaji perkara Jawa dadi mudeng dadi jalan ngaji dadi ana ilmu Jawa sing diserap tumpeng urubing damar kuwi apa mas? Tumpeng urubing damar kuwi tumpeng gawe nek kang beras ketan tapi tanpa santan beras ketan tapi tanpa santan yang ngangkut santan tadi ini sega kuning ulang tahun tumpeng uruping damar kuing gong apa jenengan usaha mblerat kawengan tumpeng yang uruping damar jenengan niku lagi munggah karire tapi jenengan dikarep ngowong kawengan itu menguruping damar men tetap damar walaupun murup tetap murup walaupun silik tapi tetap murup tetap berjaya kaya uruping damar isine apa ingkunge ingkung iwak bebek kenapa ngomongin iwak bebek ngeruge akeh ben ngapa ben ceria kaya bebek nomor loro ben akeh rezeki nih kaya nduk bebek pirang be pirang esuk